karbono saking si dongkol mama yeni senok yeni kekong suruh dewe suka ngerawu bos PR bos PR sarang papai depi minangkane bos pupuk papai depi bos pupuk dewe Ismaya Semar Kula Eyang Serot Madura lawan Eyang apa kepentinganmu? Apa sing perlu ditakokaken ning sang yang duka dalem ingkang kula sangga bendukang kula kang perlu kula tang ledaken masalah jimat layang kali masada sejare eyang yen kula kedudukan jimat layang kali masada kedah damel kelakuan ngawula mboten kenging seneng wong bagus kudu blesak wong sugih kudu melarat mong-mong turun manun selawase tanpa digaji yen kula tutup ngawula damel kelakuan kula saged gelaraken jimat layang kali masada jimat layang kali masada isi sahadat tauhid kalian sahadat rasul wontene lafal asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadur rasul yang mungkang kula tang ledaken yang sahadat tauhid kalian sahadat rasul niku pripun prilakune eyang sahadat tauhid kangge punapa sahadat rasul kangge napa nyuwun dijabaraken dateng bos WN mama Yogi sereng papai di masing tundagan lor papai meli sing kebang mangpang lor mama lip bos bawang kibuyut mama bangkit mime bangkit singan genwetan mas lambat mime giri bandar wedos sing mekar jati sang yang Ismaya timbalan eyang takon prilakune sahadat tauhid kelawan sahadat rasul inggih eyang sahadat tauhid kanggo awak irade sahadat rasul kanggo anak lawan keluarga karena kan artinya rasul iki rasa kira-kira sahadat tauhid ya dilakoni rasul ya dilakoni aja lok jomplang aja met salah siji karena sahadat tauhid yang dilakoni
bisa gawe seneng ning awak dhewe. Contoh ya, kan nyesep ilmu kejawen. Yen dilakoni ning dunya, yen wis kasil wis orang butuhi ning dunia, orang butuhi ning harta benda. Kang dibutuhi mengko kanggo sangu besuk ngadepi ning alam kelangkelan. Engene rohani bisa mbangkat jasmani. Pengen weruh sing gawe urip. Mampan ana lafal man arofa nafsahu fakut robbahu. Kang artine barang siapa sing ngenal diri ye niscaya dheweke bakal ngenal sing gawe urip. Sing duwe motor Vespa sing ditabrak ning mobile Dedi. Pengikian ngundang bintang tamu anak bocah cilik. Sikile cendek, tangane cendek, ndase super. Siapa dia? Kacung awe, oi, wandi, dormati. Anak bintang tamu, panjangnya pada geram. Hello. Oi. Mama raksa bumi ini. Mama nugra, mama lora curug serang, mama genok bendara curug sing gue periling. Sarang bos WR kengedek Mamai Kardono sing cidokol dewe. Waalaikumsalam. Anda bintang tamu dari mana? Dari tadi. Kula bintang tamu saking mamaku. Namina saha? Namina Awi we. Tujuane? Ngelamar panjang. Ngelamar kakange pengemnyang. Curung mamai sikit sarang mama kosan sing tipan sarang kang ngarep tok kedik sing manado nangan mama yeni snok yeni wong curung mamae bangkit mime bangkit sing langgen wetan. Papai melis kebang mangpang lor mama di pos bawang kibuyut. Mama yogi papai di masing tundakan lor mas selamat. Bandar mengado si pekar jati mimie giri. Papai di epi pos pupuk. Papa wartai gedik sarang mama windi si kue warung Pertamina. Kangego mamai aji jasing gue setar suar FM kali kulon kangego mamai aji jas aja lo lengan memang ilmu kun ku bagus. Yen dilakoni bakal selamat ning dunya uga ning akhirat. Tapi inget ta, anak garwa masih butuhi biaya, butuhi ekonomi.
ana sewijine panjak sing duwe ilmu kejawen tukang gong. Mulane manjak sampai telung grup langka dadine apa-apa. Duwe uma gedung ditinggal kloyong, menenge bangune gubuk ning dhuwur tanggul. Ditawani ning majikan los motor emek sing bagus. Motor satria emong pengene motor sing blesak. Tapi anak garwa kurang sandang kurang mangan. Anak sekolah masih butuhi biaya. Garwa sukiki pedaringan laka berasek liwet arep apa liwet. Jadi kira-kira sahadat Tauhid lawan sahadat Rasul kudu imbang. Laman awakku pengen ngeru penjabarannya munget imbalan manik maya imbalan eya. Tujuannya awakmu luang lorok yang hampir padat. Sang yang manik maya betara guru pengen gawe subur makmur ning masyarakat, gawe ayem ning jagat ampas supaya ajak nang bencana. Uga sang yang Ismaya Sinar kepengin weruh penjabarane sahadat Tauhid kelawan Rasul. Awak wong loro bakal tercoba ning eyang. Mangga dicoba pun apa bakal tetibani tonggar. Sapa kang kuat ketiban tonggar ujian sing eyang bangunan kahyangan Sapta Arga. Yen sira bisa membangun kahyangan Sapta Arga malak mandar awakku bisa ngayemaken jagat ampah lan weruh penjabarane sahadat Tauhid kelawan sahadat Rasul. Siap? Kula sampun siap. Najan kula sampun siap eyang. Awas awakmu wong loro siap-siap tekti bali ujian sing eyang. Betara guru beli kuat berarti betara guru masih duweni pikiran kang sirik dengki durung bersih batin. Sang yang Ismaya kang kuat eling dening Semar sebutane Semar kang ejawanta Semar kang jiwa mulia budi luhur bijaksana saktine beli keciri pintere beli ketenger bisane bisu munget timbalan. Los mangkata sing kene bangunan kahyangan Sapta Arga. Yen awakku bisa kun kang bakal bisa ngayemaken jagat ampa lan bakal luruh penjabaran. Tembundi eyang. Luruh dewek bae tempat. Sing waspada peningale sing lepas luruh. Tapi kang hati-hati jumnya bakal luruh kebagusan kudu bae anak rintang. Yun makaten kula nyuwun restu kang pangestu doa kang senyata mugi-mugi kula angsal damel tek jurung kelawan pandonga ngati-ati sanyun. Thank you.
ya. Wadya bala alangkah kami. Raba perdaksi, Eka perdaksi, Yuyun Tisna, Desa Kempana, Wil Perjonga. Giring tumindak ya aku, kami gegering jelat amba. Senang sekali. Aku sudah mati, sekarang hidup kembali. Wadya bala alangkah dirja, macam-macam warna-warna. Orang khususnya wong Jawa baik, sing luar negeri gak ana, sing Korea, sing Korea. Lagi buka panggung cewek. Bagian aku sing Korea, sing Korea, tapi ngelotok bahasa Jawa sebab lawas 4 tahunan ning Jawa. Ngaran Korea, Korea. Cincang arane. Bakal wis ning kene ning Jawa arane Damir. Sekretaris ya. Bakal sekretaris menyadate pegenduman tabuan. Awas, esuk bayarane ku ning sekretaris awas. Di amplop kabeh bakal. Aja kapok ya. Weh. Saksofon. Bakal wis ditiup saksofon, budal ngiring tumindake Raja Rahwana. Siap. Wah, maju kabeh. Woi. Hey,
ingat belenak temen perasaan aku merahwana ucul sing gunung sondara sondari siapa sing nyopot kancing gunung sondara sondari rahwana berhenti dingin rahwana. Aduh, Mas Urip Sinaloman. Tang suarane kepirang Mas, kepirang sing katobian. Prajurit Pancawati, prajurit Prabu Sirama Wijaya. Mama raksa bumi ini ya. Prabu Rama wong medit
wong dubil di jaluk rabi ne bloli beli kaya tukang kedemung di jaluk rabi ne ning tukang gong los ba galingan apa ora waktu ning lakon Anoman obong ake bangunan-bangunan alangkah sing dibakar ning sira ake diskotik sing pada dibakar ning sira mama yaris mimi duwi bepedet nggih Gusti Anoman sing bedol belum bodol Bang Dewa Retna sing jaga kula-kulaan dipateni ning Anoman kula dicuwek matane sampe moler molane sekiyen ireng-irenge beli kompak bekas dicuwek dilalikan ora lali dilalipur diri digawa mati adat digawa minggat rahwan aku akan robai angel awidu sila rahwan sebenar lawas dihukum digepit di gunung saudara saudari sehingga kitab Ramayana sampai saiki kitab Mahabharata sebenarnya kudu eling leburan dosanya rahwan jaluk ampunan marang Gusti kang maha kuasa mama arta singgwe tatal wongke jadiya ini sab jadiya tobat lakonana sholat bumbung burung terlambat karena ini akhirat langkah kanggo geneng sesama apa? Kedek bisa ceramah kedek kedek Rahwana sampai kapan beli bakal mati Rahwana masih kedodokan aji rame rontek panjang sodak umur kepitu arep ajak apa sih? Durung saudara seneng ati sedurunge dendam kau ditek balas titis saning Wisnu kudu sirna kadang aku Kang Narto sing mana do dewe tegawe geger jagat ampa tegawe ribut jagat ampa delengan aku diring ning wadya bala buta najan wadya bala alang kawi sirna tak bangkit akan tak urip akan maning Rama perdaksi, Eka perdaksi, Yudhis najis kemana? Wil perjuangga. Anoman, Arma tidak kenapa sudah? Bengen waktu ning perang Jaya Tambak ake balak kedek balerewanda. Saya kisira dia kan. Apa maning sira wis tua wis ompong sira Anoman? Aja maning kang umbakot, kamu punya sega lebih bisa lebur. Rahwana ula-ula mandi sing cangkep dikira mati apa kariban jane urip apa kariban jane Rahwana ibarat tepung muli ni kandangnya bakal tak ancing akan maning tak gepit maning ning gunung saudara saudara mangsa bisa Anoman Rama perjaksi timbalan Gusti diatur wadiah pada buta wadiah pada tirana Anoman dari penghalang kampung wakul boya mangap tepas sejangga nih sandiko dawuh Gusti coba tangkap oh, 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 oh.
ayo hei. Tiga saudara kalah perjongga Marica Jenggisana Marica ada udah Jenggisana udah ya. Cakil sing anak buntut ya, ya. Pada karo tukas sarung babong anak buntut ya bakat turu bandek. Maju ning papan yuda. Tapi kira-kira perang jalan sini ini aja digawat jalan-jalan. Banjake sing rame akan bersering ditangkap ning curug kuning esok dia mangan yang ayam. Sugeng rawu, wong tua dewek mamak usaha. Niki kangge sedengan perang sing ngarnar to sing manado. Demen melayu-layu lah gue. Mame sijit minangka mama kuhu curug. Sejen baka pengemnyang ngarani curug surut. Kang hormati kang Renarto saking Manado. Kang disebut lagu ini pun dengan judul lagu. lagu apa Trio Macan? Udah dot, iya ya, Trio Macan, yo, panjang, yo. Iwa peye, iwa peye, iwa peye, dosi caku. lagu iwa peye, unma. Trio Macan. Tetep demen lagu ya. Sugeng ragu. Sugeng ragu. Pelawak di SP Nanang Ipin lah kang terakhir sing Mas Slamet Bandar Wedhus Mekarjati Mimie Giri kang disuwun lagu nipun dengan judul lagu Si Karibo ana ta lagune Sikil Kebo oh Karibo yo Karibo yo. Ya. Tiga musik nyarimu pakai yang sepulami apa saja hatiku hati jadi mak. Lawor picek mungungi lawarku. Siapa? Kancing kelambi lagi. Urut-urut ada terserah. Pesinden mawon terus aja diganti kancing lambik yo. Saya kok ada penasaran. Yo. Ini bisa diilhamkan. Tetap baik temen perasaan keganggu yang sedih nabi ketemu kelingan kenang sopane
bayangin datang mengkene entok melasan demen isana ngasih ku kelingan kenang sopane kan kula ngerti sampeyan wis suwe ngerapi tapi kepriben kang kula ora bisa kenane kang sing percaya mulaning sampeyan cinta sulan sepisan kulung kula pingitan kacanda sih kacan ora dikawin tapi katan batin kula rasa prihatin ingat janji kakingin mabok ke kecupung mari tegang temune mabok kening cinta apa tambahnya pulak telinganmu kacing ening klambi manjing mutu nemih ngebangi kekasih setengah siti pulapi eling eling wislawas kemenangan karo sampian sing dadi nenese ngawine wong liyan senajan kakan wis duwe rapi yen sampian kelas sing sering ngomongi urip sebatang kara ditambah ketinggal cinta mikiri bae wong siji kaya kuat kaya berani pegel nangis lan ketuwon sampeyan wis ganti wong mati jungurung jelas ning sanae sampeyan tega ning kale apa wis kula nasibe ben pindho kawinan gagal bae si kulan karena dudu wong ayu sampe ngantika demene mayu-mayu madu asane kulanya pawong atangan akan cemburu ngajak putus kemenangan durung jelas ning sanae kang nalposi Manado sampeyan tega ning kalu apa wis kula nasibe ping pindho kawinan gagal bae waduh enak ya bolane mama kuwi sekan awet nom seneng bakang ngrokna suara tembang suara gamelan sira ku kandhane karo sapa ya karo sira ya madhep mene sira mah kaya konon karo batur ku mledek kaya beli berubah bakal ngerokna suara tembang kaya-kaya ku gatel pengen nembang lolo bisa nembang tak sembarangan lamun bagus maning mama kasdi aku bisa diseri sandiwara ncak anggek kaya ngapa nembangnya mengkenen rasane kula urip ning alam dunya enak ya
Ya anak buah Imam Kasdi dilawan. Tangga batur ngecebli kira-kira. Ya sing sabar bae plonger. Hitung-hitung nyuda dosa sebab bakan wong moyoki iki berarti wong mau moyoki sing gawe sira. Ngono iki. Bagian dia je tenimbang menengah lagi nembang. Apa bedane kula karo sampean? Ya sejen ngaco sirama. Batur mamatane lempeng sirama, sejen dewek makan. Beli meneng-meneng. Sampai beli kelingan nembang. Kula gapada bae. Kula ciptaan Tuhan. Ya sira puji gaweane Gusti Kang Kuasa konon. Mboka teng aku sira ku ana batrene ning jero. Iya da robot. Kurang bahan kan. Kurang. Manusia duwe kelebihan mungkin duwe kekurangan. Sira duwe kekurangan mungkin duwe kelebihan. Apa kelebihane? Yang kelebihane kan ning mata. Bahkan numpak motor, waduh jauh aneh bin ajaib iku jauh numpak motor, beli dalam nadalan yang dalamnya miring bye. Sebagian sabar bay, sabar bagian lah orang apa-apa disana beli ngenes peran ulang tahun sekudua ngupai kado malah diremek-remek ana sing ngoprok karo ndok ya. Penting dipoprok iku sekaken ndok. Ya date wong ulang taun. Ya. Ge poblar ase ah. Bagian gaya kene ning batu rereang kene ya ga. Bagian gaya kene ning batu rereang bagian gaya kene. Nah, beruning aku. Batu re osram. Rifki Yakob. Laras belok ditatap. Ku mambang suara ning bodang suruh ngetan yo. Sikit dewek sareng Kang Narto sing Manado mama kok seen sakit timpan ngajalo kamu Nayaga Mas Nayaga sing alon-alon nabue gamelan supanten apa sinine kepireng suwantene lamat lamah yang tanggane nayung suri padang isuk mama raksa bumi iding mama enugra mama lurah curung nganggu singgul wong Jawa Tengah dingin ya ya. Hey, how?
beber ngiling dewek sereng pamay kardono saking si dongkol dewek mama yeni snok yeni wong suruh bos WR mama e bangkit mime bangkit silang kedwetan masa met bandar wedusi mekar jati mimi e giri e kohati. Mamali pos bawang kipuyut sarang pak guru caya e kedi pak guru caya e kajalok mama yogi mama yogi papa di mas minang kane sintung dagang lor mama yaris mimi duwi pepe de curuk kajalan sing di warung Pertamina nange go mama aji jasi dia star suara FM tali pulau dewe mama arhan minangkane sing dia tatal wong tepitu papai depi ekipin minangkane bos kukuk aja lok digale yo mimi gina minang kana sedulur sing kamplong wong pecik pesti ketitik wong bener man pangguruk saya sing gebang mantan dilani gamur lali dilani purora kali berenam balawas mamae sikit mamar kuwo curut dewe mamae nopang mamae nopang minangkane bos putra klasik dulure wong celeng dewe aja nop digale di masing tindakan lo aja lo di gawat mama sikit mama kosean karo kantar toe oi sigit minangkane mamaku curung dewe sareng mamaku sean sing timpar kang ngarto si Manado bos WR gedhi bos WR aja lali aja lali thank you.
jebrut belum apa. Mama raksa bumi corong, minangkane mama ibu dewe, ngaturak ngatur surung. Mama bumi curug, mama bumi ti, ngaturak ngatur kesurung. Jalin sama Sarbos WR kedik Mama Arhan kedik si gue tatal wang pintu Mama Arhan Mimin dengan hormat. Sing mamai brio, mimi dina, mimi haji jamneng, sing gamblong, penduhung lagu ya.